jadi apa? Kalau kan kata apa? Yo, lamun pun pengin jadi tabib kayak papa, kudu prihatin, ake dirapate, aja hibir bengkokan kabunyun. Luruhat jeneng, mongko bakalan oli jeneng. Talk up.
kuwi diarani gula kol. Tekan saiki panggonan kuwi dipercaya masyarakat Tegal nanggo-nanggo di pirang-pirang bukit. Saka kedadian kuwi bisa dicukuti kemarin ya kuwi